Ayo Tegal. Jogja kowe pancen ayu tenan ora mokal aku nandang asmara mau kemana waspada no ayo Pak De prajuritmu ndirane kalah perang di wong sing endi mula saiki dadi wanita boyongan Mas Gondro ya kowe ojo ku malunggung perang iki kanggo durung rampung bela pati kanggo Mas Prabu Kupala kanggo wis keluarga Pati monggo yo ing Wonosegoro Salim dulu salim. Aji Sektibo Sugeng siang sedaya Pak De. Monggo. Ayo. Iyo gandong aku duwe bebono. Ya lu apa wong ayu? Anak siji. Sawengi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwunmu tak turut yo Spesial buat ibu-ibu dapur sing duwe prasmanan. Salim dulu Pak De. Sugeng siang. Sugeng siang. Nanti request nggih. Yo. Temu lurus. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan Ayu tenan. ora mokal aku najakan malam waspada no prajuritmu kalah perang mula saiki dadi wanita boyongan Joko Bandung kowe ojo ku malunggung perang iki kanggo ku durung rampung bela pati kanggo Mas Prabu Kupala kanggo wis itu labuh ing Wonosegoro Batuban kowe wanita parang durung ngerti yen Bagong lanang jaga putra ratu pengging Abu Jamar Moyo aku duwe Aji Sektibo Dawasa Roro jonggrang manuta sun garwa Yo gandung aku duwe bebono. bebono apa ayu Sandi semu sawengi kudu dadi. iya jonggrang panyuwunmu tak turut alhamdulillah Sampun, ya Pak sinten sing nak duwe ya lagu Mas? Pak Pak Tugiyo. Tugiyo
ekspresine garing yang ngene iki to, Nduk. Ayo. Ayo, gantian. Dudu bondo dudu rupa Aja mbombo enek laler. Sik, ini sebenarnya Iya. gegarane makrami dudu bondo dudu rupa itu salah besar. Lah terus piye? Nuwun sewu. Jenengan ningkah nganggo bondo nganggo anu to duit to ya ganteng barang. Nah, berarti ini yang falsafahnya mohon maaf bener tapi tidak tepat. Bener tapi tidak tepat. Ya, iya. Yuk cerewet ayo. Sesuk. Amung. Aku hati. Aja mandhep rene. Jek esuk. Pawe tane luput pisan kena pisaan yen gampang-gampang mulai gampang Sing bener masaku kok bawa kok ora bener. Lah iki ceng wek gawe. Biar ngising apa arep Yo bawa. bener iki. Iki mangerten. Yen angel ka bareng yo Ogah aku nek bareng. betul enek bareng penak nduk Ogah. aku pernah karo bojoku bareng penak Engko nek bareng ki karo bojomu ora apa-apa nek karo aku rasa engko ndak meteng aku. tan kena de numbas arata donga buat Mas nganten Mbak nganten. Oke. Betul. Pripun? Niki kakaknya juga minta langgapnya nanti Duda Harapan. Oke, Langgam baik. udah harapan. Lah piye? Kuwi dangdut. Oh, dangdut. Dangdut. Oh. Masuk sampe sing ngomong dangdut e. Ini mantas kuwi kok. Udah harapan kok. Mas kuwi jan. Ajek salim karo Mas Put. Piye Monggo. ketoke arep Oh lah. Ayo Kong joketi. Ya. kale iseng sayang Aduh sayang. wong nyatane ngakon suwene
Alhamdulillah dulur-dulur sami rawuh. Nggih. Berkah barokah. Wah, luar biasa temur rasa seneng goyong cerapoto di jantung. Nggih. FGA Fajar Gemilang. Nggih, Fajar Gemilang. Oke, monggo pengayuh. Sing sayang sing rukun. Rini to. Ngomongi. Enak arep foto iki lho. Oh, kon kalah neh. Enak. Ramen to jane bocah. Aku lagi melamun soalnya nek ra jadi ngene iki. Hei, ngono iki lali. Hei, ora ngono. Piye? Titi larase kok ngawur. Piye? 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 Apik to? Sae. Lah ya apik. Sae baginya enggak tahu. Apik tenan kok rumahsaku kok. Apik sekali. Apik nget. Jane Rati, ngono ki ya ora kedep aku mau ki tenan sumpah. Aku mikirku kok iki nyopo. Apa? Nek jarno ning kene kok. Ya Allah, ya Allah. Enggak, efek kurang tidur seperti ini. Mikir roh. Ayo. Monggo. Iya tenan loh. Tak malom yuk. Lanjut. Aku yo galak loh. Apa? Sik, wis piye iki? Penake piye? Wis pokoke nano. Ya wis.
Penake ning isor. Ini juga spesial nanti yang mau duet sama Mas Udin Gendut dapat kaos dari Mas Udin juga sepatu. Ini tadi mau nyawer garing dari tadi. Nyawer. Joget Mas, Mas Gareng mau disawer joget. Gitu. Fans. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Pripun Mas? Ser mboten. Pun mboten. Lanjut. Cokek siap. penake kaya ngene ya. Pripun Mas Gondrek? Oh, pengendange iki tak tibake. Pantes kok penakemen ngono lho Mas. Ketemu rasa iki garapane yo aneh-aneh. Yo. Aja semalang lompat terus bisa join bakal layu ora suwe aku bali bisa sumengking ana ing sisihmu. Gimana bunyinya, Be? Bunyinya gimana? Yo. Sebelah mana? Coba Cinarto monggo. Aku udah salaman belum? Belum ya? Salaman dong. Ayo Bu, ayo Bu. Ayo Bunda. Ayo Balis. Coba Cijuari, coba Cinarto monggo. Mbak Rino, Bali. Manis dek, kowe pancen manis, tambah manis, yen April ora lamis, yen mesem
Wih, masuk. Ya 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 ya. Oh yo yo. Kembang mati aduh ronce setengah mati Aduh. aku naksir kowe Sekali lagi. Beres-beres kulane jompo gocak manis kasare prasaja Mbak April matur Mbah nuwun ora ketang sak kena tenan terserah Santai. Mas Rianto matur nuwun kene wae lah ha akeh kok yo neng pinggiring bengawan tansah setya ngenteni sliramu eling-eling jamane semono wis tungkap petong katika monggo Mas Bagong Nang pinggire bengawan wayang sore sansaya kelingan kawan-kawan semu wong ayu Yup. gawe sedhihen atiku ya dibuka senajan kaya ngapa manungsa mong bisa ngreka lan jangka Gusti Kang paring iki lan pasti kita sadar mong lampai tanpa saji alhamdulillah lupa lah. asor admin nggih Mas Mas Haji nggih pun rawuh monggo nang pinggire bengawan wayang sore mung tansah elingan gawang-gawang semu cah ayu gawe sedih ingatiku jaya sing rukun ya enak yo Jakarta rasa desa tak langgam kaya pasarek iki Nggih, sepeda malih kula turun sugeng dalu dumateng para sepuh dalasan pilih sepuh wabil khusus para dewan Jakarta Barat. walang keke walange aku
lahir karo sing ngati Oh, alah. Kok iya koyoknya? sae Sae piye nek karo Mas e. ya wong jenenge udan lunyu Iki urung. ayo Kepleset. Kula kowe mbek Mas e kae. oke Nang pinggiran bengawan saben mung tansah kelingan kawan-kawan esemu rahayu gawe sedih hatiku Walang kadung senajan kaya ngapa manungsa mung bisa ngrekolan jangka Gusti Kang solo dah paring iki lan pasti kita sadar lampai Hei Mas Hai. nek sampean kan mirip Master sapa Mas Mantos alam mboten nek aku biasa mawon iso sorak-sorak basah ngono kuwi resepe iki aku mergo serak basah 3 dina ora turu kok ora turu apa mikir kucing muar Nyeneni. mati nang pinggiring bengawan wayang sore tanah saya kelingan gawang semu cah ayu gawe sedih ing atiku Alhamdulillah Mas Gareng nggih ayo monggo lali janjine all artis yo ayo mas ayo pak ayo pak Tomo ayo bu semuanya
Wis durung Mbak April. Masih rap ini. Biasanya kalau Sel masuk, dandane masuk Mas. jangan yang itu, Mbak Haji. Janjane kowe nang ngendi? Asik, asik. Gelakatmu saja hatiku sujono kowe ganjar karo wanita liya. Ini lagi bayangin sono. Ada kelundingan dana lagi ndak? Maksel, masuk ndak? Berarti udahan ya? Wis golek apa? Udahan. Bojo loro 250. Yalo yalo. Janjane kowe nongan gelakatmu saja berikan hatiku sujono Hilang. ikan senang gandeng wadonan liya. Paripurna lali janjine pramila antara Agung Panuwun kagem sedaya panitia. Ugi keluarga Agung Bapak Atmo. Juga terima kasih untuk Bapak Pamangku Wilayah PRT PRW setempat. Terima kasih untuk rekanan Isa dari Campur Sari Temuroso. Ada keluarga besar Cijantung Lamputo, Les Streaming juga Gajar Gumilang Audio. Saya selaku pemandu acara, Mas Bagong juga Mas Gareng, mohon maaf atas keterbatasan waktu. Sehat selalu, sukses, berkah barokah. Jumpa di lain waktu. Selamat